Nanti kan yang dipakai. Mak Jeremy. Aku tak akan lagi pakai. Mi, kau nolong mak. Kau ni gula apa mak? Kau mangga apa mak? Ikan tinggok pun. Tinggok semprot. Semprotan mak ejer lagi. Semprotan tu. Tikus. Irung. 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 Siapa? Mak. Enteng. Nah. Nah. Pak ini kan jadi kulit panggul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi untuk kita di Indonesia. Pak E tak konyol di kerdus ya. Aku sih enggak lagi. Mulai dari berapa yang kebakaran sampai sekarang baru sekali ini loh Mak E. Mak E belok berapa? Pak E pantas ya dia. Tadi itu apa Mak? Di sabun. Apa bojo mulai ro? Aduh, matur senen iki kan. Oh Mbak Linda wonge diurut dik, ora diblancangi. Pen nak temok Mbak Linda totno ora diurut. Kira-kira apa kreasi tuku mie goreng apa mie godok? Kreasi. Yo mie goreng mak nak iku lho. Del pere kreasi. Aku sing goreng ya pedesen. Lute pedes sih biasa tergantung pedes seporane nak goreng. Godok. Paling Mbak Linda lagi nang sapi iki lho. Aja soto arep gak goyang ta? Goreng. Sing langsung kalo. Oh ala. Lho. Aku sepo anak ikan sing digodok iki. Ambil. Goreng. Lah roman digopo lho. Lah kan lebih hemat 13.000. Iki ana 13.000 gak entuk loro. Iki entuk siji 5.000. Oh kuwi kacek 4.000 entuk loro.
2 gratis 1. Iku. Dhuwur. Lah sing rebane ping lho, Mam. Ngisor. Sel, sel tak merono. Wan ngarepe papan iku lho, ping niku lho. Ping ping. Ya, yeah. Iku beli 2 gratis 1. 5.000. Ya wis, rekreasi aris wae. 5.000 dapat 3. Apa? Apa? Aris. Aja aja panas. Aja ndak mau ngombe teh. Kopi. Heh. Apa kopi? 3.000 kopi. Mana ku ya sih ndak. Mas Aris. Tak milih. Nampak sih pengen apa minuman ini nak mam. Ini ayo minuman kita apa sih ini? Ini yang pagi juga ya ni ya. Seng beda ini leh. Dikira beda. Napa iki? Piye? Kita badak rowan ya. Si. Iya. Ya dina ayo. Kene kene ayo mangan ayo mangan. Ya, beli dua gratis apa? Apa sing? Apa beli kosong? Iki minuman penyegar. Iya. Wes Pak, enggak saya bundarnya. Ngapain jalan sampai kayak Mak? Aja apa digong lancar, Ci. Lancar nanti. Sesuk aku dalan Semarang. Iya, lancar sesuk. Karo Aris, Pak Eri. Ada apa? Renang. Renang. Ora. Wes pegel patah. Ya, ora. Memang lo wes barengan mangan langsung ngebrapu wes karep peke. Aku kena pala. Kayak uper-uper kanopo, kayak. Ayo iya. Eh saja duwe cek wangi. Bingung nang ngubet nama yang bingung aku. Aku mantap hati. Piro? 150. Duh. Eh sama. Aku lek ku dodol rong dina, eh telung dina tak gorene sedilan teh. Betin betin teh. Betin tak piro? Kok sampe piro-piro? Dapang ora ganda. Mas harus tadi nonton. Ayo, anakku wis nek kecok. Iki wis padha kesel. Eh, kesel, kesel. Mau ora no padha ngotong mangan. Eh, ning kene seneng-seneng urung mikir sapine urung ngombe. Eh, sapine tapi andu seketake iki. Iki jane ape ra kalong dadi kalong, Mas. Eh, lah aku persia. Lah jamure gak ngitung karo. Pira, pira? 50. Eh, lah sesuk sangune 350, kalong 150 karek 150. Yuk persiapan montore masing-masing.
Duh. Ya. Makasih Mbak. Halo. Soulmate. Boleh dilihat saja, aku ora pengen. Wah, keren. Gedes. Wis ora roh ya wis. Sikah ya entuk angklop, guys. Pulang. Wah, emang gak mas, mantuk mas. Ayo pulang. Panitia namanya, jalur apa-apa. Mau ngawan.